Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah, kula dongaaken panjang umur, sehat walafiat, mantep islami, kuat imani, bagus lan mulya akhlake, istiqomah ibadahe, sempurna takwane. Nyuwun hadiah Fatihah kita tujuaken dateng almarhum Bapak Haji Mujiman, khususipun ugi sedaya keluarga kula panjenengan ingkang sampun pindah kesang wonten ing alam barzakh. Mugi-mugi amal ibadahipun, amal kesaenanipun dipun tampi Gusti Allah. Dosa-dosanipun dipun ngapura Gusti Allah. Mugi-mugi dipun tebihaken saking fitnah lan adab kubur. Dipun selametaken lan dipun bebasaken saking siksa neraka. Dipun golongaken dados ahli swarga. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para jamaah ingkang kula tresnani, kula hormati, rahimakumullah. Hubunganipun peristiwa mukjizat Isra wal Mi'raj kalian hormat lan kirim doa kematian Kanjeng Nabi dalam menjalani perjalanan suci Isra Mi'raj itu melintasi tiga dimensi alam sekaligus. Saking Masjidil Haram Makkah ngantos dumugi Masjidil Aqsa Palestina niku disebut alam nasut, alam indrawi, alam fisika, alam manusia. Lajeng saking Masjidil Aqsa Palestina minggah dugi langit tingkat ketujuh niku disebut alam malakut, alamipun malaikat. Manusia enggak bisa nembus ke sana. Jadi kalau sekarang teknologi canggih, orang bisa sampai ke bulan, bisa sampai ke planet Mars, tapi enggak akan mungkin bisa nembus sampai langit tingkat ketujuh alamnya malaikat. Lajeng saking langit tingkat ketujuh minggah ngantos Sidratul Muntaha, minggah meleh Rafraful Akhdar, minggah meleh Mustawa, minggah meleh Qaba Qasain, tembus Arsy, niku diwastani alam lahut, alam ketuhanan. Jangankan manusia, malaikat pun enggak bisa sampai ke sana kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tolong dicatat, dieling-eling, sapa ngerti mangke dadi pertanyaan sing iso jawab entuk hadiah sarung cap. Rasulullah meninggalkan alam dunia sowan sebo dateng ngersanipun Gusti Allah. Ini pelajaran kangge kula panjenengan untuk latihan meninggalkan dunia sebelum benar-benar meninggal dunia. Nyaoto sayang. Latihan meninggalkan dunia sebelum benar-benar meninggalkan dunia. Mbah ra nyaot baleni.
latihan meninggalkan dunia sebelum benar-benar meninggal dunia. Kalau meninggal dunia perlu latihan napa mboten? Mboten. Meninggal dunia niku mati mboten perlu latihan, wong mati niku gampang. Saking gampange ngantos sakniki mboten wonten sekolah jurusan kematian. Napa ten mriki wonten? Anake sampeyan kuliah nondi, Mbak? Nang Surabaya. Juga jurusan apa? Jare jurusan kematian. Mergo pancen mati niku gampang. Bocah cilik umur 6 tahun, 7 tahun mawon saged mati napa mboten? Saged. Apa maneh bocah umur 58, 57 tambah gampang. Mulane sampean ra usah khawatir, engko ndang aku ra iso mati, iso. Pokoke urip iki sampean telateni mawon. Mangke lak mati-mati dhewe. Wong mati niku mesti kok kullu nafsin dzaiqatul maut. Kuwabeh wong urip mesti bakal mati. Mula nek ana wong urip kok wedi mati, kuwi padha karo wong mangan wedi ngising. Wayahe ngising yo ngising, wayahe mati yo mati. Jawab to, urip mesti mati. Mangan mesti mati. Ngising. Ayo dijawab. Wani urip kudu wani mati. Padha karo wani mangan kudu wani. Gelem urip kudu gelem. Padha karo gelem mangan ya kudu gelem. Sanggup urip kudu sanggup. Padha karo sanggup mangan kudu sanggup. Kurang banter, siap urip kudu siap. Padha karo siap mangan kudu siap. Wendang ngising bareng. Nah wong Jawa yang duwe dalil aksara Jawa kae hono. Pokoknya sing melu nyaut tak dongake lancar rezekine. Akeh duite. Gampang usahane. Gampang urusane. Gampang golek utangan. Kok emoh koma sing diutangi lali ora nagih. Lho malah amin. Nyaut. Wong Jawa rak duwe dalil. Aksara Jawa nika hono doto podo terakhir nopo mogo botong kuwi artine podo-podo arep dadi batange. Pramila para batang-batang sedaya ingkang minulya, lho gelem ra gelem kula sampean iki arep dadi batang kok nggih mboten, nanging hakikate panggah urip menungso niki kadung diuripke karo Gusti Allah, ora mati-mati urip terus. Lho iki ancarane kematian kok nek kene ya gelek ana wong mati kok kuwi piye kuwi abahan saleh ngomong syukur mlekat cangkeme. Masa wong men kadung urip kok urip terus ora mati-mati? Nggih. Lah kene nek wong mati kae piye kae? Kae mboten mati, panggah urip, cuma pindah alam. Mati songko alam dunya, pindah urip ten alam barzakh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi ten alam kubur niku ya urip. Dalile napa? Lha jenengan wis sering pireng lho kiai-kiai leh ngaji ngoten nika. Alam kubur niku iso dadi taman swarga, iso dadi jurang neraka. Kok jurang swarga? Ya Allah, wong kene iki ayu-ayu kok oon ya. Nyaut to sayang. Aku tuh jauh-jauh dari Bojonegoro ke sini, hujan-hujan tak bela-belain demi cintaku ke kamu. Kok kamu enggak perhatian sih sama aku? Lho alam kubur niku urip, mboten mati. Dalile, lho alam kubur ki ana kalane dadi taman swarga, ana kalane dadi jurang
neraka. Wong no alam kubur iku ngrasakno nikmat swarga, ngrasakno siksa neraka. Lah ngrasakno, iso ngrasakno niku mati napa urip? Iso ngrasakno niku berarti mati napa urip? Urip. Nek mati ra iso ngrasakno, bojone sampeyan sik urip apa wis mati, Bu? Sik iso ngrasakno. Ya wis. Wong sik iso ngrasakno kok. Pun ngoten mawon, sampean rungokno. Hakikate urip terus. Mboten mati-mati, cuma dipindah alam. Pancen rencanane Gusti Allah. Aku yuk krungu langsung iki. Wong gading iki ora mek didelek nang donya tok. dipindah ben rondok pengalaman. Wong Gusti Allah ndamel alam niku kathah sedaya kangge menungso. Wonten namine alam azali. Sampeyan biyen wis tau manggon ten mriko tapi ora eling. Terus sampean dipindah no alam roh. Tau urip no kono tapi lali. Terus dipindah meneh no alam rahim utawa alam kandungan. Taman rasa agar tapi ya tau nokono abe. Terus aniki niki dipindah ten alam dunyo. Aman ten ngeten dipindah meleh ten alam kubur. Taman mosok mboten pengen ningal-ningali mriko. Alam kubur niku ya mirip kalih alam dunyo. Malah luweh ombo, luweh sempurna. Ten mriko nggih rame Bu, rejo penduduke pun kuwatah mriko. Nabi-nabi niku sedaya wonten mriko. Mbah-mbah jenengan nak kathah sing ten mriko mbonan. Rame ngoten. Kapan-kapan tau sampean lak ngerti piyambak. Mboten dangu kok. Pancen cara sejarah menungso niki termasuk bangsa alus. Mbok ra digatekne yo. Menungso niki termasuk bangsa alus, rupa roh bahkan lebih halus daripada makhluk halus. Mulane nek ana wong gading kok wedi karo makhluk halus niku keliru. Lah wong gading iki lebih halus daripada makhluk halus, kok takut sama makhluk halus? Menungso ki asline rupa roh. Sing dibiji Allah niku ya roh. Benjing sing bertanggung jawab nongarsane Allah ya roh. Lah sing ketok-ketok niki namung wadah, jasad, awak, tubuh. Niki mek bungkus, mek wadah. Janji sek kanggo ya dinggo. Kowe nek serak kanggo digua. Samane sedelongka sampe digua. Mbok kaya ora trimo ngono diomongi. Sing ketok niki namung wadahe menung. Mulane mas-mas sing gagah-gagah, bagus-bagus, ganteng-ganteng, aja sombong, aja kemlelet. Soale sing ketok gagah bagus ganteng kuwi mek wadah tur yo ra suwe. Gagahe wong lanang lho paling tekan umur suwidak. Suwidak munggah loyo nggih napa mboten? Iya lek sik enom. Sembarang arep diayahi senggol bacok, senggol bacok. Ya senggol modot barang. Jajal nek wis 70 taun munggah. Hawa karepe ana tapi tenaga wis ora iso. Ketok eneng bocah ayu liwat ya mok pendelik-pendelik. Bocah kok blongor-blongor. Bocah ndi kae? Dijejeri tenan ya mengkeret. Mbok nguntal ndok banyak itu likur lho tetep ngelimprung. Nek wis ngono ku diyoyok-yoyok wis ora iso ungkil-ungkil. Saiki sik enom, alah suarane banter vokale iki. So nek wis tuwa, nggo wahe untune motoli dhewe-dhewe. Wong wedok ya ngono.
sing diparingi wajah ayu kemerusuke boy semlohai aduhai imut yahud bahenal menomenal sama kebelen aku mantok kementak mentak molak kekinyis kinyis mengis mengis mentok mentok moblong moblong denok denok debleng ojo kentir ojo endel iku ra dibiji ambe Gusti Allah tur yo ra suwe iya nek sek enom apa-apane sek kenceng mesem yo mencutne wong bareng tuwek mengengeh medeni wong sek enom under dile sek bakoh baut-baute sek kenceng kabeh pipi ginyur-ginyur mindur-mindur dodo mentek-mentek ngono kae dal nek wis tuwa wis kempong ompong kulite mengkeret dodo karek tengeretok ngono wis kiwir-kiwir mlembreh nek ra ngandel ngurine sampeyan lho jajal digrayangi kuwi lho ya kuwi mbok wis kiwir-kiwir mbok nganggo BH sing paling larang ya panggah brosot lho digrayangi tenan iya brosot arek tengeretok iki anyel aku ora dibatekke kok lanjut boten pokoknya perjanjiannya lek sampean dijak ngaji nyambung enak insyaallah kula ngajine suwe tapi lek sampean ora iso dikondisikan ora tertib rame dhewe-dhewe sepuntene kula mboten saged ngaji bangu-bangu gek pindah gen kula ora ngurusi wong gading tok deal deal pokoknya lek sampean tertib dijak ngaji penak iso nyambung insyaallah ngajine kula rontok suwe mulane kula nduki langsung munggah wis ramangan yo bene. Masa ning geblak kaya ketara. Jane yo pengen ora diampirke kok. Masa aku mudun langsung mangan sik kiai kok celutak. Ngempet kok. Padahal aku berharap lo mangwesan. Iku tekan gon mangan sik lagi ngaji. Lah kok ora ene sing nggokke babar pisan malah disurung-surung kon munggah panggung. Ya wis. Rumangsane ora ngejer to ngene iki. Sing ketok iki mek wadah, nek asline menungso niku rupa roh. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, asal kedadiane ngeten diurut Bapak Ibu. Menungso ki asline rupa roh. Terus roh niku kawitane dilebokno ten kandungane ibu. Sing nglebokne sinten? Kok iso bapak gitu. Iya to Pak, sampean sing nglebokne. Jajali lek pancen sampean iso nglebokne saiki praktek jal. Aku pengen ngerti aku piye carane nglebokne. Kok iso bapake iki lho. Bapake mek panitia petingkringan tok kowe. Sing nglebokne Gusti Allah utusan malaikat kok bapake. Nih, kalau sampean dadi menungso iki dudu karepe bapak. Dudu karepe mbok. Dudu karepe mbah. Dudu karepe sedulur, dudu karepe kanca, dudu karepe tangga. Tapi kalau sampean dadi menungso iki nderek program pusat, programe Gusti Allah. Allah sing duwe karep. Mulane Gusti Allah tanggung jawab nyukupi kebutuhan uripe sampean. Pokok sedaya kebutuhan uripe sampean mesti dicukupi kalih Gusti Allah. Cobi kula tanglet sinten semene katane niki sing rumangsa kebutuhan uripe mboten cukup ngacung pengen ngerti aku. Ora wani. Selama itu bernama kebutuhan mesti cukup. Lah sampean kadang-kadang rumangsa ora cukup niku mboten kebutuhan tapi kepinginan. Lha kepinginanmu kakean. Pokok nek kebutuhan mesti cukup, janji sik urip, kebutuhan rezeki mesti cukup.
uang niku nek jatah rezekine wis entek mesti mati. Jadi uang mati-mati niku Bu, mergo kebutuhan apa jatah rezekine wis telas. Lih, lah tanggaku eneng wong mati nek donyane sik sak pirang-pirang, kuwi dudu rezekine sing mati. Paham mboten? Dia mek golek notok, mek ngelumpuk notok. Kuwi mungkin rezekine bojone, rezekine anak-anake, ya rezekine ponakane, kadang rezekine wong liya. Ora paham ya wis. Ora usah mamang sampean. Masalah rezeki mesti dicukupi karo Gusti. Uang lho kerja ora kerja, panggah mangan. Makanya aku ora seneng lek ana sing ngomong ora kerja ya ora mangan. Salah. Jajal bocah cilik-cilik iki kerja apa? Ya mangan kabeh kok. Malah enek wong loro nemen wis gak iso nyapa-nyapa. Ngono ku pinggir-pinggire ya akeh panganane. Obah ini wis ora iso. Ya sik mangan, pokok anggere sik urip, mangan. Kerja ora kerja tetep mangan. Enak meneh sing ngomong ini. Nek pengin duwe akeh ya kudu kerja keras. Nek gak gelem kerja keras, ya ora ngira entuk duwe akeh. Kuwi ya salah, wong ra mesti. Kadang enek wong iki kerjane keras. Golek watu gunung iki gerak-gerak gedhe-gedhene ram. Entuke duwe ya mek 100.000. Ana kerjane ora keras blas, lungguh nyekeli mik karo ngoceh sak jam ngono. Mono kuwi entuke ya wis akeh kok. Ayo ndang bantah. Loh, ada orang itu ngangkat batu gede-gede. Batunya ini loh sak salon-salon, batu kali. Berat itu, kerjanya keras. Paling sedih nonton orang 100.000. Ada yang ngangkat batu kecil dapatnya 200 juta. Sing diangkat batu ginjal. Ngono loh. Makanya kula sering ngomong, kerja itu ibadah, rezeki itu jatah. Ayo nyaut, kerja itu ibadah, rezeki itu jatah. Uang kerja halal mesti entuk ganjaran, mergo kuwi ibadah. Lah nek rezeki niku jatah, sing jatah Gusti Allah. Ana sing dijatah akeh dadi wong sugih, contohnya aku. Ana sing dijatah sithik dadi wong melarat, contohnya sing guyu kuwi. Lho wong kuwi nek dijatah akeh ambek Gusti Allah, ya dadi wong sugih, najan kerjane nyantai. Wong kuwi nek dijatah melarat, ambek kerja polahe ra karuan, ya tani, ya dagang, ya maklaran, nganti golekne bojo wong bareng lho. Ya melarat. Wong sugih melarat ya ora perkara ibadah. Bu. Heh, wong ini dijatah sugih najan nakal ram. Wis ora tau salat, sabane nggon karaoke, night club, ajep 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 ajep. Gondoli wedokan ambek ya sugih najan nakal. Eh, pancene sing potongan nakal wong sugih-sugih ngono. Sing melarat jane ya pengen tapi ra ndek bondo. Lah wong kuwi nek dijatah melarat, mbok najan ibadahe kenceng, ya panggah melarat. Ya rata-rata sing kenceng ibadahe iki wong melarat-melarat. Coba iten gading mriki sing sregep-sregep salat jamaah nang masjid kae, akeh-ake wong sugih napa wong melarat? Melarat. Sing sreweget teko no majelis selawatan, pengajian kuwi sing akeh wong sugih ta wong melarat? Melarat. Yang ini melarat kabeh. Soalnya ora potek nduwe penggawean. Wong sugih ora kober sing sibuk karo bisnis, sibuk karo apa? Ngono lho, Bu. Sugih melarat kuwi potongan, tunggale lemu kuru iki ra potongan. Ana wong potongan lemu, ana potongan kuru. Wong iki nek potongan lemu, mbok najan mangane sithik, lek diet ra karo-karuan, ya lemu. Contone, lho ungu kuwi. Yo ndiluk wong e. Wong nek diet ya ora karuan. Mangane yo sithik tapi wong pancen balungane balungan gedhe. Yo panggah lemu. Wong nek potongan kuru mbok nang ajan mangane akeh yo tetep kuru. Lah kae gedung coklat kae. Kena pengajian ambek mongan mangan kae yo tetep kuru. Ana jan celutak ndah yo tetep kuru.
nesu yo bene. Halo. Aku ki yo rada nesu, kapan urung ngombe kopi yo ngene iki gayaku kudu nesu ae ngene. Wis mangan ra dikeki, kopi ra dituki, wis kudu nesu ae modele. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes tak terusno ceritane, sampean ben ngerti sejarahe menungso. Halo. Astagfirullahalazim. Roh dilebokno no kandungane ibu. Terus no kandungan kuwi dibungkus daging. Supaya orang brodoli dibuntel kulit. Suk meneng to. Supaya ora korat karet dicancang otot, supaya orang limpruk dikei ragangan rupa balung, mulane yo iso mulet iso degek barengi mergono balunge, supaya ora bosok dikei getih, supaya iso polah iso obah diampiri nyawa. Engko nek kontrakane nyawa wis entek mate. Padha karo lampu lho, supaya urip diampiri setrum. Lah nek kontrakane setrum entek, lampune. Wong gading yang ngono, supaya urip diampiri nyawa. Engko nek kontrakane nyawa wis entek, wong gading. Wes, eh, lah bungkus iku asale teko tanah. Engko nek wis ra kanggo yo bali dadi kullukum min Adam wa Adamu min turab. Kalian semua berasal dari Nabi Adam. Nabi Adam diciptakan dari tanah. Mulane ning ibu-ibu gading kok pinter ngenyang hobine blonjo, mungkin dia terbuat dari tanah pasar. Ene wong gading kok resek karo sapa-sapa ora gelem rukun, paling yo bakale teko tanah sengketa. Sing sertifikate urung beres. Ana wong gading kok angel, mesem angel guyu nyaprut betutut, paling teko tanah kuburan wong kowe. Semua kita sudah divonis oleh Allah. Halo. Wes-wes ora usah suwe-suwe. Barku ibu terus non jero kuwi dibentuk ambek Allah, dimodel. Modele mirip-mirip. Wong sakmene akeh iki modele lak mirip kabeh. Mulai ujung kepala, bahasa Inggrisnya the unyeng-unyeng, sampai ujung kaki the tungkak. Kira mirip-mirip. Sirah yo mirip-mirip ngene iki modele, bunder lonjong oval. Ora enek kok sing sirahe segi lima yo ora enek. Mripate loro kiwa tengen. Enten sing mripate 14 wong kene. Irung ya madhep ngisor bolongane loro. Apa ana wong kene sing irunge madhep mendhuwur bolongan siji? Nek udan ya banjir kok. Mirip-mirip, tangan mirip, sikil mirip, kabeh mirip bentuke. Nyapa karo Gusti Allah kok digawe mirip modele ben jelas iki wong iki dudu wong. Mulane kancamu ra usah mboten ngeri, wong dudu wong. Delok modele ae wis ketara nek wong mirip tapi mboten persis. Lha iki le telat ene Gusti Allah. Lek gawe modele menungso ki mirip-mirip tapi mboten persis. Sak kembar-kembare wong mesti ana bedane. Nyapa kok ora digawe persis? Heh, iku kanggo stabilitas keamanan. Umpama kok persis bahaya, wong gading ra iso bedakno endi bojone endi tanggane. Engko nang keliru tanggane. Ngerti-ngerti wis bar. Enggak ya lenger-lenger karo halah keliru tibake. Sapa ngomong malah penakmu? La haula wala quwata illa billah. Wes-wes, iki nek pembentukan iki dirasa wis cukup, wis kuat. Kodanan ya ora ndelendeng, kepanasan ora meletek, kanginan ora udar. Nggaweane Allah niku kuat. Mulane nggo bal-balan ya ora ucul. Wis rungokne. Terus ditokno ten alam donya. Bu.
biyen nalika sampeyan sek ten alam kandungan, donya iki alam gaib. Biyen lho sampeyan nalika sek ten alam kandungan, donya iki alam gaib. Nah, saiki sampean wis pindah manggon ning alam donya kene, pun boten gaib meleh, wis dadi alam zahir, alam nyata. Sementara saiki alam kubur tasih alam gaib. Benjang lek sampean pun pindah mriko, alam kubur wis dudu alam gaib, wis dadi alam zahir, alam nyata. Nek ra ngandel mangkato. Alam kubur iso dadi alam nyata. Mbok paham apa ora ngene iki diomong. Aku sumedhi kok ngomongi wong ayu-ayu tapi wes dilanjut mboten? Lanjut mboten? Teko alam kandungan pindah ning alam donya ana sing ngetokne sapa? Kok mbokne? Astagfirullah. Saman saged ngetokno to, Bu? Saman ku ra iso ngetokne. Umpama wong wedok iso ngetokne, yakin ora gelem gembol suwe-suwe. Metengi seminggu anae nanti tokne ngono. Ngopo kok abot-abot gembol suwe-suwe? Saman ki ra iso ngetokne. Lho kok umpama wong wedok-wedok ki iso ngetokne, ora enek wong wedok gelem meteng suwe-suwe. Wong kuwi abote ra karuan kok. Lah iya, tahu kok iso cerita ngene iki. Umpama wong wedok iso ngetokne, ora ngira gelem gembol suwe-suwe. Nek saiki nang ngetokne telu tak anteni tak gone mulih engko. Nek sampean iso. Ora iso isomu cuma ngeden tok lho. Halo? Makanya tak baleni teko alam kandungan, pindah alam donya, ana sing ngetokne sinten? Gusti Allah, tapi ana sing ngeden sapa? Lah nek kuwi bener ibuke. Ngono. Lah wis saiki teko alam donya pindah ning alam kubur, kuwi ana sing ngetokne. Sapa sing ngetokne? Gusti Allah, tapi ana sing ngeden sapa? Kok iso ibuke meneh? Masa wong mati kae sing ngeden mbukane? Astaghfirullahaladzim, oon tenanok. Ternyata sing ngeden awa edewe dewe. Rungokno to sayang. Nek teko alam kubur, teko alam kandungan ten alam donya, wis sing ngetokno Gusti Allah, sing ngeden ibuke. Lah nek teko alam donya pindah ning alam kubur sing ngetokno ya Gusti Allah sing ngeden awake dhewe. Dadi kula sampean iki sok nek wis wayahe bakal ngrasakno ngeden ngetokno roh. Wong uripno donya niki kaya wong wedok bobot, bahasa Inggrise the meteng. Wong wedok meteng niku riwariwi mendeh-mendeh gembol bayi. Engko nek wis wayahe bakal ngeden ngetokno bayi. Kula sampean uripno donya niki riwariwi mendeh-mendeh gembol roh. Engko nek wis wayahe kula sampean bakal ngeden ngetokno roh nek wis wayahe. Mulane sampean rasa bingung, Mas. Ya wis aku tak belajar ngeden mulai saiki. Lah nek urung wayahe ya ngeden-ngedena kaya apa? Ya ora iso. Nek wis wayahe, engko iso ngeden-ngeden dhewe. Padha karo wong uyuh iki lho, Mas. Nek wis wayahe lah iso metu dhewe sak ngeden-ngedene. Lah nek urung wayahe, ampun najan mbok obat abitne ya ora metu wong urung wayahe. Kok apane sing diobat abitne? Wong ini rung wayahe mati ya mbok diapak-apakne ya ora mati. Ana maling kecekel wong kampung digepuki sampai gepeng, ora mati wong urung wayahe. Ning bocah nom-noman putus cinta kaya vokale kuwi lho. Ketoke wingi ngenes kuwi ketoke. Pengen bunuh diri karepe karepe ngombe baygon. Ora apa-apa wong keliru sprite sing diombe. Enek lho ngono ku wong serap betah urip kebelet pengen mati.
mikir anak ra kenek dituturi, mikir bojo gatelno ati, mikir utang ra iso nyauri. Wis mati karuan. Niat kendhat bundene. Golek tampar budalno Tegal, menek celingkrik-celingkrik cencangno wit sing setno gulune. Set. Saking ora betahe pengen cepet mati, arep mencolot ileran maca bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun kendhat krana ngilangaken hukume hades cilik. Nek mencolot digeyetno gedabok, ora mati wong keliru tampare kedawan. Ya ora gandul lo. Tampare lo kedawan, yo gedabok malah gegere kedengkek. Apa menek neh wis ora iso. Ora sida mati mergo urung wayahe. Lah nek wis wayahe, mbok najan ora diapa-apakno yo mati. Sehat segar bugar mati dadak wonten apa mboten? Ngono. Iki pokoknya sing aku ceramah orang rungokno, ya kuwi wonge sing ape mati dadak. Yo langsung jenggereng wonge. Kudung putih pokoknya wonge. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, sing dadi masalah ini kene iki lho. Sok wayah kula sampean ngeden ngetokno roh kuwi gampang to angel. Soale ibarat ibu-ibu ngeden ngetokke bayi nalika mbabarno kae Bu, kan ana sing gampang ana sing angel. Nggih napa nggih? Sing banter Bu wong wedok mbabarno ngeden ngetokno bayi kae nak ana sing gampang ana sing angel. Nggih napa nggih? Ora mesti Mas ngono kuwi. Kadang gampang plunyu wis metu. Padahal bayine gedine ram. Bobote iki 26 kilo pitung on. Yo sisan gawe contoh. Lho ngono ku ibune ra jarak kok ngeden ambek gebres iso plunyu metu bayine. Go gebrese metu. Tapi yo enek sing ngeleram. Telung dino telung bengi leh ngelarani meluntir-meluntir kosel-kosel gak karuan polae. Tiba-tiba bayi ini cili ireng merongos suarane kelotak. Lawa ngeden ngetokno roh ki ana sing gampang sing sepuh niku pun niteni. Tiang pecah niku lek enten sing gampang ngono. Tapi ana sing alot, ge suarane kaya sapi digorok. Sapa ngomong persis? Kuwi ngekei conto kok mbok persis-persisne. Angel ngono modele. Nggih. Lah sampean rasa wedi-wedi. Pokok sampean nurut Gusti Allah. Iki sok wayah ngeden ngetokne roh digawe gampang ngambek Gusti Allah. Pancene Gusti Allah niku ngersakno sing gampang-gampang. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah niku ngersakno sing gampang-gampang. Mboten seneng sing angel-angel. Mulane urusan ambek Gusti Allah niku ala gampang ora ana urusan ambek Gusti Allah kok angel niku ora ana. Cobi nek sampean ngertos urusan apa sing urusan ambek Gusti Allah kok sampean kangelan. Halo. Astagfirullah. Ora bakal kangelan sampeane urusan ambek Gusti Allah, malah angel urusan ambek wong tak kandhani. Woi. Urusan ambek Gusti Allah penak, sing angel urusan ambek polisi. Kowe wajib sholat ambek ngadet. Nggih Gusti ngadeg, tapi kula sakit mboten kuat damel ngadeg. Ya wis ora apa-apa lungguh ngono. Kula lungguh mboten kuat Gusti, ya wis karo turu mereng ora apa-apa. Nek Gusti Allah ngono. Gusti kula niki sakit mboten kuat poso, ora apa-apa bayar fidyah. Lho ngono. Njajal kowe ambek polisi. Sing keplok ketoke tau kena masalah kae. Niku undang-undang kok. Ya harus ditegakkan kok undang-undang kok.
Ya ora ambek polisi tok kok urusan ambek uang iki pancene angel kok. Jajal sampean misale, ayo eneng uang utang sampean 5 juta, mari ngono terus wayah nyaur. Mbak aku mek ndek dhuwit 1 juta tak sauri 1 juta tok, Mbak ayo sing 4 juta ikhlas ning. Ya wis ora apa-apa ngono. Sampai oh ya penak men urusan ambek uang yang angel mangkane Gusti Allah terus dawuh kae yasiru wala tu'siru gawe yo gampang urusan ambek sapa wae aja dingel-ngel. Siapa yang memudahkan urusan saudaranya maka urusan dia dunia akhirat dimudahkan oleh Allah. Siapa yang suka mempersulit urusan saudaranya maka urusannya dia dunia akhirat dipersulit oleh Allah. Uang ini senengane gampang nih urusane sedulure, mangko urusane dekne digampang nih karo Gusti Allah. Ono uang kok senengane ngel-ngel urusane sedulure, ambo urusane dekne yo digawe angel karo Gusti Allah. Kula ten pundi-pundi mbon matur. Pokoknya ngelakon ibadah ini sing gampang-gampang ngelakon isik bu sing ngangel-ngangel keri nggih? Urip dikon gampang-gampang karo Gusti Allah ora asa dikon ngel-ngel kowe gampang lakoni angel tinggal kaya bocah sekolah ngarep soal ujian kae kok diawur ya ora entuk biji ngene diawur ora oleh diawur soal kae sing gampang-gampang garap sik. Sing gampang-gampang garap sik. Engko sing angel-angel keri, nek iso garap, ora iso tinggal cah cerdas kuwi. Mergo waktune ujian kuwi terbatas, aja sampe kentekan waktu. Soale sing gampang-gampang urung digarap, perkara peten dengan mikir sing angel. Malah rantuk biji. Sing gampang digarap nggih. Ayo, tekok jawab. Salat angel to gampang? Garap wong gampang kok. Saya ngomong angel ya, sholatmu piye kok angel, wong sholat terima entul-entul, jenjeri duli-guli, gendut-gendut, gobek-gobek angelnya apa, orang kuat ngatuk oleh mbak lungguh, orang kuat lungguh oleh mbak buk kok angelnya nondi garap, mulanya aja sing fardu tok benen tok biji akeh, sing sunah-sunah ayo digarap rawatipe, kok beliah bak diae, sholat duhane, ayo digarap nek bengi, tangi, ngono kaya sholat tong uyuh tok bareng uyo turu ya Allah nang gadengi ra usum cewek lho bareng uyo turu apa ya ora keroken kowe ya cewek se nek bar cewek lah gek ya katokan meneh kok sing urut kok nek ngomong latihan bu salat dalu wong gampang ae lho Allahu akbar entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek ben entuk biji akeh ayo sing gampang-gampang dilakoni nggih. Poso angel to gampang. Gampang bondong ngempet ae kok ora mangan, ora ngombe, ora kumpul bojo, nek awan tok, nek bengi yo entuk kok. Langge. Ayo dilakoni wong bondong ngempet ae kok delok. Aja sing Ramadan tok, aja sing wajib tok, poso-poso sunah, nggih? Paling mboten yo poso Senin. Poso Senin ayo dilakoni sak keluarga nek iso ben barokah nek ora kuat ya dindum bapake sing Senin ibuke sing me dadi apan dina Senin bapake nyenen angger dina Kamis ibuke pokoke sing gampang-gampang ayo dilakoni ayo to nyaut wiridan zikiran angel to gampang gampang kalau bondo jedet no lambe umi-umi ae kok weh no gak bener-bener ayo dilakoni mulane karo nyekel tas gue nek iso wer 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 sulastri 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 wer sumiati sumiati wer sundari wer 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 ngono kae sunarse sunarse wer susilawati susilawati wer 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 samise supiah samise supiah wer gampang ayo dilakoni sholawatan angel tuh gampang gampang saisone ra ngerti artine ra popo kok sampean iki sing seragam iki rumangsamu nang ngerti artine sing diwaca babar pisan ya oleh gayane tok ngelik-ngelik mbok tekoki artine apa mas mbah ra popo kowe ra ngerti artine mbok salah-salah sithik ra popo
Nah sama nang ngerti to nang TikTok abah anjane karo cah cilik-cilik kuwi. Nek kadang-kadang yo kliru nek selawatan cah cilik-cilik ra apa-apa. Sing penting atine wis seneng Kanjeng Nabi ngono wis mantep, pokoke aja nggo dolanan. Wis sing lempeng ae nek selawatan. Ora usah wedi ra laris. Timbangane viral-viral lelek nggo apa. Ngono lho. Wis kawi delok to kae nang nggone TikTok. Wong sing do pengen viral terus kakehan polah ngono kae. Dijal ngrungokne enek aku. Kowe ora usah aneh-aneh. Nggo apa viral nek virale viral lelek. Ngono to. Apik santai, standar, jaga kemurniannya, jaga takzimnya, tambah barokah kuwi. Ngono lho. Imbangane sampean langsung viral, langsung terkenal, ora patek suwe paring setahun, rong tahun ceblok kowe. Enak sing alon-alon seret istiqomah. Ya Habib Syekh Az-Zahir, delok perkembangane lah. Seret. Ngono kuwi sing barokah, sing awet, sing model ngono. Moro-moro duwadak terkenal. Halah kok kadung ceblok ya duwadak biasane. Kowe nyantai ra usah aneh-aneh, nggih. Aja tiru sing sekedar pengen viral terus iku. Ana meneh alamat. Isa tambah kaping. Iki nang meneh sunan. Oleh ngono tak tapuki lambemu. Ora usah aneh-aneh. Lho kenapa ini harus dikendalikan, harus direm? Kawitane syiire sing dienggo dolanan. Engko suwe-suwe iso sehat selawate nggo dolanan engko. Ayo apa ya gak ngremehke kuwi jenenge. Kawitane iki syiire sing dienggo dolanan. Engko suwe-suwe sehat selawate nggo dolanan. Wong kae habaib kae yo sebagian wis do duka gara-gara ya nafsu ti ngono kuwi. Lha kuwi berarti kan wis mulai nggo dolanan to. Engko lek diterus-teruske selawatan iso salatullah. Salamullah. Oh gregeten aku ngono. Awas kapan aneh-aneh. Ora usah neko-neko. Wis lempeng ngono ae lho. Engko lo ngaji ket biyen ya wis ngene-ngene iki ae. Wis lempeng ngene iki. Alhamdulillah nyatane yo awet. Loh iya toh. Mulai zaman kul huwaili kesewen aku sik jemburis kaya wong cacingen kae. Kowe barengan ku mbiyen iki saiki ndi wis ora tau krungu sampean wis mulai redup ilang. Abah Hanza tetep FYP. Di tengah ketatnya persaingan, di saat yang muda-muda bermunculan, Abah Hanza enggak ketinggalan. Sombong dikit masa enggak boleh. Ini saya sengaja memberikan pelajaran kepada generasi muda. Yang penting istiqomah, ikhlas, wis ora usah aneh-aneh. Ngono lho. Lho nyatane metodeku ya ditiru karo wong-wong kuwi kok ya. Lho mbiyen aku dilok-ilokne, Mas. Apa Anwar Zahid ngaji kasar kusro ngilok-ngilokne wong. Cangkemku kit biyen ngono kuwi. Ih begecil luwak garangan codot iki gayaku kit biyen ngono kuwi. Wesan. Ngono ceramah cengengesan tok senengane ngilok-ngilokke wong. Ngaji apa ngono kuwi? Wes aku meneng ae. Saya enggak bakal mengkanter, saya juga enggak bakal. Kula niku mboten kok anti kritik. Mulai dulu saya enggak pernah anti kritik, tapi saya juga enggak pernah terus balas langsung tak kantor komen perkara ene wong sing ngilokne ngene, aku langsung upload video mengklarifikasi ngene-ngene. Wah, aku dikon klarifikasi. Sorry ye. Emang gue cowok apaan? Coba cari video saya kalau ada saya klarifikasi, enggak bakalan ada. Bahkan jarno wae wis jarke wae. Saya enggak bakalan jawab. Saya hanya akan menjawab dengan prestasi, saya akan menjawab dengan bukti bahwa metode ceramah seperti ini yang paling mudah diterima oleh semua lapisan dan kalangan masyarakat. Loh. Lha saiki nyatane delok sing rame-rame kok metodene kok sing mirip-mirip karo aku. Delok. Saya hanya akan menjawab dengan bukti bahwa metode ceramah seperti ini
paling gampang difahami, paling bisa diterima oleh semua kalangan, mulai anak-anak sampai kawa-kawa. Terbukti toh, buri-buri aku interaksi karo cah cilik-cilik, bagi-bagi sarung cap sampai identik, pokok inget apa Anza, inget sarung mangga. Awalnya yo dilok nih, opo saiki nek ceramah mek cengengesan karo bocah cilik-cilik, ya karena dia nonton videonya enggak full sih. Yang dilihat hanya cuplikan pas saya bareng sama anak-anak interaksi itu. Coba tonton videonya mulai dari awal. Saya interaksi itu kalau ceramahnya udah lewat 1 jam. Awalnya yo dilok nih wong, saiki kabeh-kabeh tiru. Nggih mboten? Iki aku kudu golek cara liyane. Aku ya kudu golek cara liyane. Kok liyane ado tiru meneh. Ngono. Mbok modele ngono. Tapi aku tambah seneng alhamdulillah. Jadi napa ya? Nilai syiar Islam, nilai dakwah itu enggak monoton. Dadi variatif. Terus generasi muda gemar, seneng aku sing nom-nom do bermunculan generasi muda, dan harus selalu ada. Saya support penuh semua, saya dukung kabeh, seneng aku. Soalnya aku yo mosok ape ngene terus, sune suwe lungguh-lungguh wong wis tuwek. Tapi nek dibanding ku yo sik nom aku. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, tak terusne. Ya tok sing gampang-gampang ayo dilakoni. Selawatan gampang. Wis ayo sak nganggure lambe nggo selawatan. Wis sampean nek wis seneng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki disenengi Gusti Allah. Sampean mesti katut disenengi Allah. Ngono. Sopo wae sing disenengi Kanjeng Nabi mesti disenengi Gusti Allah. Lah kuwi dalane sing paling gampang selawatan. Tapi aja kowe selawatan tok terus ora salat. Selawatan tok terus ora ngaji. Ngaji tetap wajib. Engko nang selawatan tok ora ngaji. Alah selawatan entuk syafaati Kanjeng Nabi mesti mlebu swarga. Lah wis selawatan terus ora tau salat ya nyenyekno neraka kowe. Kok genah men. Nek gayamu iswalene tapi ora salat jare malaikat rupamu tengek. Ayo, iya. Ayo ngapunten. Ngaji ngeten iki angel to gampang. Budal ngaji ngeten iki angel to gampang. Gampang syukur mangkat ngono ae. Ayo dilakoni, wis to ora paham isi ceramahe, ora masalah. Sing penting wayahe wong-wong melok guyu-guyu ngono ae. Angger wong guyu melok guyu beres. Nek es bar ya tekok pinggire, apa to Mbak sing diguyu, Mbak? Wajibe kula sampean ki ngaji ora wajib paham. Mulane lek ana pengajian mangkat, ana pengajian mangkat. Wis gampang ae kok ben entuk biji akeh, ngono lho Bu. Kok ana pengajian mangkat, ana ngaji mangkat. Wis ngono ae. Sapa-sapa sing ngaji mangkat. Sing penting ahlus sunnah wal. Ui, aku nek ditekoki sapa dalane wong sing paling gampang mlebu swarga. Jawaban kula ya wong sing sregep ngaji. Sing ngandani sapa? Kanjeng Nabi kae. Man salaka tariqan yaltamizu fihi ilman, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge ngambah dalan, menempuh perjalanan menuju satu tempat untuk ngaji, maka dimudahkan baginya jalan menuju ke surga. Loh, berarti semakin sregep ngaji, semakin gampang dalane tumuju swarga. Pemane aduh-aduh barang menyang, aduh-aduh barang mangkat. Ya kuwi tambah gampange ram dalane tumuju swarga. Mergo wong ora bakal iso dadi wong apik yen ora ngaji. Kok iso? Lah wong apik wong sing nglakoni perintah ninggal larangan. Supaya nglakoni perintah ninggal larangan kuwi bener, kudu ngerti apa sing diperintah, apa sing dilarang. Supaya ngerti apa sing diperintah, apa sing dilarang, ya kudu roh apa perintah, apa larangan, supaya roh ngaji, ngono lho. Mbah, kok kudu nesu wae. Pokoknya yang gerurung ngopi ambek lesu yang ngene iki model. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham toh? Wes. Pokoknya sing gampang-gampang ayo dilakoni. Haji, angel to gampang. Angel potong ngamur gablek duwe kok. Ora usah dipikir nemen-nemen jeplok engko sampean. Nyantai ae. Nek duwe nyelengi-nyelengi disarati daftar.
ini iso budal urung iso budal ngenteni panggilan wong saiki antrine ya sakmono suwene 40 tahun lebih karo ngenteni kuwi nek di dhuwit nggo budal umroh ngono Pak urip pisan duwe akeh ora di pengalaman luar negeri Bapak budal umroh duwe akeh nggo apa urip pisan ora tau numpak pesawat ngutak nang Gading urip model apa urip pisane ora tau ngerti pramugari yes. Bentino petuk bojomu buruk dumbek-dumbek ini apa umroh mati orang mbok gawa kok lha sampean iki kadang-kadang kapusan karo anak to Pak kerja polae ra karuan jagani anak tuku tanah jagani anak sampean dhewe ora ngrasakno nikmate babar pisan wis kedisian mati wong tuwa kok goblok anake dibekali ilmu iman akhlak isih ana bondo tanah dol gelung haji nek perlu wakaf nih nggo pesantren nggo masjid nggo madrasah kae lah anak piye pasrahke Gusti Allah wis dipasrahi modali ilmu iman akhlak engko donyane teko dhewe rezekine anak ana dhewe wong tuwa cerdas nih le anakku lima rungokne bapak mek duwe sebidang tanah yo mek sak kedok kae tok tanahe bapak tegale bapak mung siji kuwi tok iki lek tak ndum nggone kowe 5 mek uman pirang meteran uman 5 meteran wis tak wakaf ning nggo pondok nggo sangu bapak wis tak kei modal ilmu iman akhlak wong kuwi cerdas kok meneng oh mikir ae mikir